Assalamualaikum, selamat malam sahabat. Aja diskip ya sedulur. Aku pengen aweh ngerti maring sampean. Kegemian kan aku rung pernah nayang na masalah gula golek nitis ya kepriwe ya sedulur. Saiki bojone aku lagi nitis. Wis iki wis isa ya, tes isa. Aku wae nembe nglakoni ibadah lah langsung aku nganggo sandangan ya ngobor jeneng ngerampungna penekan sing nang pinggir rumah. Asale mau udan gede sore. Lah siki wis terang, insyaallah tok rampungna ya ngobor lah. Kayak ngene. Golek nitis kayak carane ya sedulur. Weh, gulane ora wis tenang bae. Gulane. Lah cara nitisnya kayak gini, weh. Jadi kiye sing mangkok kiye sijine kuwi sekilo 2 on ya sedulur. Nah, umpamane wis dititis kayak gini, lah engko 15 menit atau 20 menit bisa dicoploki ya sedulur ya. Langsung dicairnya ya ora apa-apa, harus kepekan dine ya sedulur. Jadi aku biyen pengen apa? Pengen posting secara langsung, tapi kan waktunya ora ono. Lan saiki nembe ono. Carane kae kowe. Umpamane iki di kamera kabeh ya mesti suwe ya sedulur. Wis ngerti iki kae kowe carane. Nah, aku saiki arep nerusna penekane ya. Jaluk pentongane bae karo sampean. Mudah-mudahan ya aku diwai sehat sedulur. Dan supayane bisa saling komen karo sampean supaya pada bisa maju, tapi aja kelalen setiap aku gawe video ya sedulur langsung di like, di komen, terus dibagi kena ya sedulur. Men aku karo sampean gue pada dene aduh jangkauane ya wis sedulur. Itu ngene wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.